Nggih niku sing jenenge Mbak Niken Saleho nggih niku. Nggih. Mbak Ani. Dalam. Jenengan lajeng lamar dados sekretaris Pak Cahyo to. Nggih. Monggo. Tindakan Tasih wonten lowongan. Oh, tasih. Oh, nggih. Kangge jenengan selalu ada, Mbak. Oh, nggih. Tenang mawon. Nggih. Ten ana lek wani awas. Lah aku iki Bu Kesi ora mung satpam lho, dek iki sak dhuwure Kapolri. Nggih. Nggih, sampun. Sampun. Mboten lho, mboten Mboten kenalan jenengan asmane sinten, Mbak? Yo kenalan sih. Nggih, kula dalem Leliana, Pak. Siapa? Leliana. Sing takoni kula malah teng Pak Lurah iki pripun? Pripun? Leliana. Non? Leliana, Pak. Liliana. Leliana. Leliana. Nggih. Pundi daleme? Kula saking Mojo Gedang. Mojo Gedang. Nggih. Iyalah. Kenal kalian Kang Rajamala sing nyaron niku. Pundi to? Niku lak Nah, mase. jenengan ki kok ya? Niku lak mase sing niku ngibot niku. Nggih, Mas Nggih. Joko menika. Nggih, biasane lek tenggen kafe ya niku sing ngibot niku ngedram. Oh. Ngoten to. Heeh, ompreng diwalik no. Renang-renang ngoten niku. Nggih. Nggih. Sampun, matur sembah. Mbak, mboten pengen nyindan jenengan. Kapan mboten Nggih, pengen dadi pengin sindan. ngoten, Pak. Tenggen kula niku enten kursusan. Napa nggih? Sing ngajari mboten Bu Kesi niku kan pun sibuk teng kampus, nggih. Ya mungkin sing ngajari sinten, Pak? Kula. Nggih ning jam 2 bengi. Iku bahaya loh, Pak. Sampai Mboten jam loro. golek keheningan gitu, Pak. Oh, ngoten. Ketika kita hening, sepi, maka itu fokus untuk kita memberi ilmu kepada siapa saja dan mudah diterima, ngoten niku, Mbak. Nggih, mengke kula dolan mriko. Mergo jenengan upamane ngangge napa niku ngangge napa gelungan ngangge sayak bayakan ngono. Walah mesti kaya buwal jinah jenengan. Nggih. Wani arepan. Wani ngajari sinden iki arepan. Ora. Jam 2 bengi wani. Ora wani. Sampluk parut lho. Pak aku malah wedi dhewe to iki. Pripun Pak Lurah? Terus diterus nih. Rencang kula enten setunggal menika. Nggih. Monggo, Mbak. Nggo mengatur nih. Sisan. Mbak, anu Pak Lurah, sekedap Pak Lurah. Niki ya gentenan no. Niki mangke lek mboten kan nembang gawe story doan. Mek macak tok ora kon ngopo-ngopo mendhi doan ngoten. Saniki kalih kula nyaosi informasi dumateng warga masyarakat ingkang kepareng rawuh lan ugi ingkang kepareng mirsani lumantar streaming. Ya, dados Pak Lurah, Pak Lurah. Pak Lurah lek nyawang sinden angel diceluk pisan. Dalam bahasanya nggih. Benjang Nggih. tanggal 6 September 6 September ya. teng griya kula teng Kampung Wayang Nggih. Sawan Jaten teng lapangan Indraprasta Siap. ugi wonten wayangan peringatan HUT RI yang RI. ke-79 79 ya. tanggal 6 ning Nggih. agenda yang disusun oleh panitia adalah tanggal 5, 6, 7 akan ada pergelaran semuanya September. September ya. Nggih, nggih. Mangke mang tindak mriko. Siap. Mbak Leli mangja nggih. Nggih. Nggih, luar biasa elok tenan. Nggih. Sip. Nggih. Nggih. Genti warangganane dhisik mangke terus genti penyanyine ngoten. Ayo coba kaya apa. Ya bir kita, ayo bir. Ayo coba kaya apa. Ayo, iki ya tanjake iki. Ayo. Soale kapan-kapan ngangge rok ngono ya bir ya. Ayo. Kula pun sering lho Pak ndang rok ngoten niku. Heeh, ning yo ngenteni lek mau mari gudiken kuwi sik ya. Ora ya Pak resik mulus jenengan nonton opo piye Pak? Emoh. Ora coba kaya apa. Ku tak dang. Yo, Mbak Bir kita Ayu dari Kota Tahu Kediri. Dados. Sugeng dalu nduk Bir kita Ayu. Nggih, sugeng dalu Pak Dalang. Nggih. Ucapkan selamat sukses untuk APSI Korwil Tasikmadu ulang tahun yang ketiga. Yo. Mengucapkan selamat ulang tahun APSI yang ketiga. Semoga semakin sukses, jaya, tanggapannya lancar, sehat sedaya pengusahanipun nggih Pak. Amin. Kalau wingi Pak Dalang, kula Iya. tanggapan niku kula ndongakne Pak Lurah, kula ndongakne ketua panitia. Niku langsung panitiane Pak moro teng panggung nyawer Birgita 1 juta iki kok rene sing nyawer ya Pak APSI Pak. Lama wis diwakili karo Pak Luar Haryanto Loh, mau. kan Pak Lurah, tim APSI belum Pak. Wis aja kuwatir ngono, mending kok do rapat engko, do rapat. Rapat Pak, Nyawer kowe ning taun ngarep pas ulang tahun sok ngono. sing kepapat. Kepapat nggih. Mas Nggih. Taslim silakan mengucapkan jenengan Ngajar MC. ini, Pak. Yo. Ngajar ini, ya. Selamat buat APSI Tasikmadu ya Mas. Tasikmadu. Semoga jaya selamanya, tanggapannya laris. Amin. Dan juga itu salam hormat kepada Pak Sigit Arianto yang rawuh jauh dari Rembang. Ayo.
Salam Selamat sih, Pak. datang. Nggih. Dimas Sigit Arianto, sarjana seni. Nggih. Ngimpi-ngimpi kipo ini agrigik ngono. Nggih. Ono pipo wuju. Nggih. Dados niki para sederek kondangipun Mas Taslim itu adalah Mas Muhammad Taslim Guroswara. Mongko Guroswara niku sangat identik dengan sound system, ya ta? Kira-kira jenengan dicawisi sound sing cacahe 28 set ngoten niku piye? Luar biasa, Mas. Luar biasa. Menggelegar ya, Pak. 28 sakmene mbiyane iki bayangno sak ngene iki regane piro, Pak? Aku ya pengen duwe ngene iki kira-kira cocok ra Pak nek aku dan entuk bojo pengusaha son ngene iki cocok ra. Tutuk. Lambene omongane ra kaya ngono, Bir. Sing marai kowe rawet iki ngono kuwi lho. Ngomong celebang-celbung ora. Maksude ki somben ki calonku ki ya pengusaha son ngoten lho, Pak. Jenengan ampun negatif thinking riyen to. Nggih. Dadi lek pengen dadi pengusaha son kuwi sing penting duwe speaker karo duwe mic, ya ta. Speaker lak kowe duwe to? Pun mic nggih pun, Pak, kula. Wis ta, ayo syukur lek ngono. Menghibur warga masyarakat di Tasikmadu dengan lagunya Lintang Asmara coba kaya apa? Ayo. Iya, Pak, Lintang Asmara neh hak dhewe. Saksofone ini kudu muni, Pak. Oh, harus. Wis sehat ya, Pak. Tidak hanya saksofon namun juga dikolaborasi dengan keyboardnya Mas. Ya, Mangke bener. melu nadane gamelan Mas. Pokoke melu Mas Joko nggih. Pokoke Mas Joko mancing melu mancing ngono. Lho niki adik kakak, Pak. Kandung, adik kakak, Pak. Kandung. Nggih. Pripun? Kok beda ya? Bagus adike, Pak. Heh? Bagus adike niku, Pak. Apa iya? Nggih. Heeh. Dicanggung. Kuwi mbiyen produksi gagal kok ya. Ampun, Pak, ampun, boten, Pak. Boten. Yo, monggo diaturake saking anu nggih. Sekso nggih, Mas. Pun siar nggih Mas Udin nggih. Semangat, Wah, Mas Udin. alhamdulillah nggih. Sehat, Mas. Dicek di apsi sini ya. Lintang Asmara. Yuk, dados. Enak ya, Pak. Pak Taslim. Matur nuwun. Luar biasa. Terima kasih Mas Taslim kalian Mbak Birgita. Ya, Sadurunge musik iki mumpung urung kundur Mbak Eka Suranti Jembeng Dur. Kuwi adate ya bintang tamu larang. Mumpung gratis ditanjake. Sik lenggah ora Mbak Eka iki? Nanti Mbak Eka. Pun kundur. Dereng putih-putih Mbak Eka, mriki Mbak. Ayo. Kaya apa? Kuwi ya Piyayi Karanganyar. Karanganyar wis sak trepe yen melu ngregengake ulang tahune APSI yang ketiga. Mligine Korwil ing Tasikmadu. Nggih. Coba kaya apa? Ya. Pundi? Kundur. Oh, nggih, Mbun. Nggih. Lah ngono penyanyine sik. Ya, coba nggih. Ya Mbak, yang satunya selain Mbak Leli tadi, ayo coba kaya apa, nggih. Ya Mas, disupporti Mas jenengan king mriku. Coba kaya apa. Bersama campur sari Ngesti Laras. Lah, wau Mbak Leli, jenengan Mbak sinten? Loli. Dalam loli Pak Dalam. Loh, penyanyi loro senengane li kabeh ya. Jenengan mau Leli ki loli, ayo. Wah, jan luar biasa. Lujeng dalu. Hah, jan kaya sekretaris ning film-film kae lho. Ayo. Ayo. Mbak menawi betahane sekretaris. Napa? Pak Dalang. Mun gadah larsa kula mangke. Nggih, Mbak. Oke. Daleme pundi? Lek jenenge Loli mesti sampean ngapusi mesti. Pripun to? Asline sinten asmane? Asline? Nggih. Asline nganu, Anik. Anik. Nggih. Anik sinten? Anik Suryani.
Oh, Suryani. Nggih. Oh, nggih. Kula nami kula Cahya Surya 12 kula niku nggih. Oh, kita sehati nggih? Sehati. Embuh. Jenengan pundi daleme? Daleme Selain menjadi seorang penyanyi biduan napa? pripun, Pak? Selain menjadi penyanyi apa ada profesi yang lain? Adol pring menika. Adol pring. Adol pring. Nggih. Masalah lek nganti tulusupen man-man astane sing halus kaya ngono kuwi no. Ora nggih ngoten. Nggih, elok nggih. Jos. Mbok menawi betane sekretaris malih, Pak. Napa? Sekretaris, Mbah nggih. Nggih mangke kula rapatne kali kanca-kanca riyin nggih. Butuh ora ngoten niku biasane kan do duwe idola dewi-dewi ngoten niku. Nggih. Nggih, ucapan untuk Apsi pripun? Oh ya, Mbak Ani. sebelumnya mengucapkan selamat ulang tahun yang ketiga buat Apsi. Semoga semakin solid dan kompak, tambah sukses, tambah laris. Amin ya rabbal alamin. Doa untuk kami Madangkara Group niki pripun? Ayo. Semoga tambah laris, Nggih. tambah sukses, ugi. Sehat selalu. Amin ya Buat rabbal semuanya. alamin. Nggih. Pun nate ningali kula teng YouTube. Sampun. Anu kula meninggal ini langsung menika. Langsung Nggih, Pak Cahyo niku pentas di Jumapolo. kapan Iya, niku? waktu itu. Jenengan nonton kaya ora WA aku. Lek WA aku kan iso WA aku tak lebone WA-mu tadi. Padahal pun kula inbox lho ten Facebook. Nggih. Nggih. Oh. Facebook kula niku sing nyekel Ajimas dadi mboten ngerti niku. Oh, Mbak. Mbak Ani. Nggih. Sampeyan kok ya pinter manas-manas. Pinter lho. Ngapunten niki niki wae apa dikira guyon nggih? Nggih. Jenengan pun preso niku piyayi niku asmane sinten pun preso? Sedereng. Oh, nggih niku sing jenenge Mbak Niken Salihu nggih niku. Nggih. Mbak Ani. Dalem. Jenengan lajeng lamar dados sekretaris Pak Cahyo to. Nggih. Monggo. Tindakan Tasih wonten jaket. lowongan? Oh, tasih. Oh, nggih. Kangge jenengan selalu ada, Mbak. Oh, nggih. Tenang mawon. Nggih. Ten ana lek wani awas. Lah aku iki Bu Kesi ora mung satpam lho. Dek iki sak dhuwure Kapolri lho ayo. Aku di mana saja dia ada, di atas, di bawah, di samping. Enek terus ayo. Terpantau nggih. Terpantau tadi yang namanya tindakan yang buruk itu tidak hanya niat dari perilakunya, namun ketika ada kesempatan itu makan lebih membahayakan niku. Iya, betul. Kula nipun mboten duwe kesempatan napa-napa nggih. Lek biasane tembuti-tembuti Bu Kesi menti melu. Upamane Bu Kesi repot dhewe menti anak kula kon melu nggih. Ngoten niku nggih. Oke. Nggih. Dadi jeneng Enten lunga satpame ngono. nggih. Jeneng lunga, kula tak ngejak anak kula jenengan mang ngejak anak jenengan. Oh, nggih. ngoten. Engko cah Kersane loro. kok sami amane nggih. Nggih, engko dikek nggen play game ngoten awake dhewe ngegame dhewe ngoten Wala lho. kulino mesti niki, kulino mesti. Kulino napa, Mbak? Nah, nggih. Wah, panitia luar biasa. Kula niku lek wayangan biasane mung gamelan nyel niku mawon lagune sing klasik-klasik. Pol niku aja lamis gitu. Sinden iki ngeten-ngeten niki namungan. Dadi kehebatan panitia sangat kreatif. Gandeng kula bareng kali kanca-kanca bacutan pirang-pirang bengi malam ini mendapatkan kesegaran dan vitamin pada malam hari ini di Tasik. Mendapatkan vitamin. Nggih. Vitamin C alias cengoh. Nggih. Ya nembang Mbak Ani. Lah, Mbak Ani Surya. Napa mau? Ayo. Ya nembang Mbak, napa Mbak? Ayo. Nyanyi, Ding. LDR. LDR mungkin ada permintaan? LDR apa? Seragenan apa dangdut? LDR ladrang wilujeng kok, ayo. LDR. LDR ya, Mas? Ayo, LDR siap, nggih. Nggih. Oh, iming-iming. Oh iya, boleh iming-iming, Mas. Nggih, Mas Agus. siap. Spesial buat yang di depan ini Mas Sinten? Mas Sinten Niku namanya? Mas Alek Muhammad. Ayo, nggih niku. Mas Alek Dery. Kok Nggih. orang meyakinkan? Nggih. Barang enek penyanyi nu cacah polahe ra umum ayo. Mbok kaya aku lho tenang biasa. Ayo nggih. Pak Ari Sugeng Rawuh Pak Ari nggih. Aja lali kose ndang didadekne, Pak. Ayo wis sing borong kosmu. Ora dadi mahasiswine selak masuk aku selak dadi pendahara ning kos e. Ayo. Nggih.
Monggo iming-iming, monggo Mas. Yuk. Luar biasa. Alhamdulillah Wah. sampun matur nuwun. Mbak nuwun, Mbak Ani niki ngapunten sinden-sinden lek senggak niku ngawut niki wau. Mboten ketinggalan curahan hati menika. Ojo cinta bojone wong niku lho. Nggih ngoten niku. Sampun Berat. Pak Dalang. Napa? Sampun. Oke. Terima kasih nggih, Mbak. Matur nuwun nggih. Mbak, lek mbiyen mesti ngagem rok bablasan kae terus kertip-kertip ngono kae. Saiki ngangge rok terus blek nggen buri ngene wah jan. Ya cocok. Wis ngono kuwi. Pancen kemajuane jaman ngono iki malah nggih ngopo-ngopo kena, Nduk. Ya. Loh, maksude nggih nyanyi kena ning kantor ya kena, ning pasar ya pantes ngono lho. Ayo. Lah iya to. Jan ya. Elok tenan. Temenanan. Tujune kok aku dadi cangik, dadi limbuk, dadi dalang ayo. Apa mau dadi MC campur sarine bae tenan. Abot sanggane, abot gudane. Iya. Ngene wae, Mak. Ngene iki men slamet aku. Ayo oke. Coba kaya apa saiki genti genduk Winong Nawangsih. Ya, iki. Lah pengen kaya Mbak Anik mau roke kuwi utawa jarine kena diblek mburi ra apa-apa. Ayo. Ayo Nawangsih. Oke. Coba arum Bali, ya coba balik gamelan meneh. Mbak Winong Nawangsih dari Tulungagung. Yuk. Ayu Winong Nawangsih. Nggih, Pak. Halo. Sampeyan iso berkumandang suaramu alus ana ing streaming lan uga ana ngendi wae. Satemah entuk pangalembono. Wah, Winong suarane becik apik tanpa disurung kehebatan sound system yang profesional mokal nduk sampeyan iso melejit jenenge. Nggih, Nah, Pak. ngono kuwi. Terus sanget. Terus sampeyan kudu marem. Madangkara duwe apa kuwi operator sound ya kuwi Pak Marno. Nah, niku. Lah, len nun sewu, lek nang game YouTube kuwi komplit suarane gamelan kuwi mlebu kabeh ngono kuwi. Tur alus, ora enek sing pecah kaya ngono kuwi. Leres sangat. Mila nggih Pak Marno kudu di eman-eman panjenengane saya sepuh, ya tenagane kudu diwet-wet. Ayo. Ampun disepuh-sepuhne to, Pak. Lho pancen ya wis sepuh sing tak maksudne ngene lho. Pambriye iki generasine Pak Marno kudu ndang enek. Oh. Sing tak arep-arep mek mung kari glondor to janjane. Ya. Ning dhek angger kon nyekel apa kuwi nggen mixer malah bingung dhewe. Ha iya, serapopo kakean ning RRI ya glondor ya. Ora mari-mari penyakiten kuapok kowe ha ya. Ha iya, siaran. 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 Sagum para miyarsa. Heeh. Lah iki ngene, Nduk, bareng tak amati ana ing streaming ana ing medsos. Iki sampeyan iki jenenge saya melejit, saya viral, saya kondang. Penggemarmu saya akeh. Mula kanggo tandha tresna marang penggemarmu, sampeyan aja bosen, aja waleh. Merga Nadianto sing jenenge ninggal katresnan iki ora mung kok ben-bengi metu. Mbok sak jam metu ping pindho, ngono yen pancen lagi seneng, ora ana jelehe. Ngono ya, Nduk ya. Nah, kaya Umi mbiyen jaman podang kuning, ben bengi nembange ya podang kuning kuwi. Sok-sok yen ra metu malah gawe kuciwane sing mirsani, ngono kuwi. Ya saiki kudu tetep semangat iki ninggal katresnan, ngono kuwi. Aja nganti ninggal katresnan keluarga besar saka Apsi ing Tasikmadu kene, ngono. Pak. Sip. Mboten bawa nggih, Pak. Nun, Langsung mawon nggih. ya wis ra apa-apa langsung. Mesti intine jaranane kuwi kok. Ngoten Ayo. niku. Oke, siap. Nggih. Wah, Mbah Wir seneng Mbah Wir. Ayo. Ayo coba kaya apa nggih. Nah, pokoke sing kedua jaran kena. Ayo coba kaya apa. Nggih, Pak. Nggih. Monggo dados Madangkara Group. Yuk.
Ha iya. Kaya ngono kuwi. Nggih. Bu Kesi, halo Bu Kesi. Ora nganggo halo-halo. Lah pripun to? Ora nganggo halo-halo. Loh, lah sebabnya napa? Pamane iki Agustusan terus halo-halo Bandung lak nggih trep mawon. Ora ngerti lah aku marah sampean ya. Dosa ambo ki apa kok iso nesu lho? Sore ndek mau kelingono jaraki penyanyi. Masane penyanyi dipadake karo sekretaris. Itu kan hanya kebutuhan di panggung, gimmick-gimmick saja, ngono lho. Kuwi mung kebutuhane hiburan. Ning nadyan oleh sampean iki ya seniwati, mestine ya apal karo sepak terjange budaya, ngono. Ngene kebutuhane ning panggung. Nek engko tekan omah, tidak ada wanita yang aku cintai, aku sayangi kejaba sampeyan Bu Kesi. Ngono kuwi lho. Wis temenanan ngono kuwi. Lek aku tresno karo sampean apa mungkin nganti tak bledik terus men anake nganti papat, ya to. Iya, ngono kuwi papat. Boh. Anggere wayahe sekolahne bayoh tenan. Kamar ngarepane jan kaya nganti kapal pecah kae. Ayo. Rambu rekake ning sekolahane nggawa sego goreng buntel ka omah ndek Jumat mal. Wingi Jumat. Heeh. Iki go mulai sik turahe lagi buka sore mau. Wah, ambune ora umum ayo. Mailene piye to mbu ngono kok go mulai ora kok guwak ndek Jumat kae. Nang ngerti lho Pak Sirku teko omah tak ngetneh tak pangan. Kuwi wujude lho masalah gilane san. Ha iya. Jenenge bocah kudu diarahke ngono. Heeh. Ngarane piye wong saiki senengane jaranan dhek. Pentas terus ngubengi desa karo nggo komplong entuk 20.000 apa pira ngono. Tenan. Iya kuwi tenan rambu terus Brahma sing ngendang karo rangkung rambu ing apa dadi ngono kae. Magrib iki lagi tekan omahe raine crongesan kabeh. Masyaallah, anake Kesi dik kaya ngono. Ayo padha anake sampean. Ketoke anake awake dhewe iki padha-padha kaya ora duwe isin lho. Ha iya. Lho pancen bapake karo mboke ya klesotan turu panggung ngene iki aja nganti duwe isin. Apane babakan budaya, jaranan ki apik. Lho, kuwi nong iso melejit jenenge merga jaranan kuwi. Sapa ngerti engko rambu lantaran dadi apa bose jaranan mergo ndekengi kanca kancane sok iso dadi mentrine jaranan. Ayo. Jaranan ngangge menteri ora senengane. Ngono kudu disyukuri Bu Kesi. Oh ya bersyukur banget Pakmu. Aku bersyukur. Seneng banget duwe anak-anak sing lucu-lucu. Ngemeske kayak bapake. Ayo. Sampean ki ya lucu lho Pak. Lucu-lucu tapi menjengkelkan. Aku menjengkelkan ning ngendi to aku ki ora nek sing aneh-aneh. Ya kuwi mau nakal-nakali lek garapi penyanyi poh jan ngwanyelke. Upamane sekretaris kan iso membantu kita to Bu Kesi. Aku mayang ya ta. Sampean sing ngurusi sinden karo pengrawit. Lek butuh admin sing arep wong nanggap ben ade ra bingung merakler-rakleru kaya ndingine Medion. Kan itu perlu admin ya. Enggak usah. Biar sekretarisnya ben dienggo Cak Bagus wae ra apa-apa. Sampean enggak usah nganggo sekretaris. Aja. Cak Bagus wis ora neko-neko dhewe arep umroh dilungkas. Ah iya. Iya Pak, ning aku mau jan delok lek mundalang iso trenyuh. Senadyan to sampean nakal nganyelke ngono kuwi ning lek delok lek mumayang semangat, senadyan to bengi iki sambatan awake ra bayaran wis to. Aku seneng atiku. Angger lek mundalang apik ngene sip sesuk tak pijeti. Ha iya, lek gur pijeti larso iso. Lek rong tau iki dipijeti sekretaris, lha kuwi rong tau. Yuda Yuda. Asline iki nakal lho sampean. Yuda lho sekretarise Yuda. Yuda ki lho sekretaris sing dhek tak wenehi laptop, lek kanca-kanca butuh izin, butuh surat, dhek sing nulis sing ngetik kaya ngono kok ya. Sampeyan ora ngerti lek aku nesu tenan? Ora ngerti lek aku nesu tenan. Ngerti ndi? Asunati tenan lho. Ndek men tau nesu genak lunga ka omah mluwaku kaya. Tak jarne ae. Akhire dhek mulih numpak Gojek kan. Aku mulai. Guyu aku. Ayo. Ayo. Nek saiki wis ora tau lek mbiyen apalane nesu lunga. Ayo, wis berat ora. Ayo. Ya lek ora ono ora gaya kok, Pak. Awake dhewe iki pancen keluarga konyol. Ayo. Pancen ngono ki sok-sok sing kena nggih bahan wayangan lek sampean konyol-konyol ngono kuwi ya Bu Kesi tenan.
Tak enteni pancen ngono kuwi. Ayo, ngono. Ngono kejadian sing aku iki akeh sing ra kelingan, sing pemane ngono poh, akeh kelucuan dia itu. Ayo. Ning saiki nembang sih karo ngiling-eling. Ayo, nggih. Napa? Hah? Dendang gula? Oke. Monggo. Ya, memang hatiku saat ini masih sengit gitu loh sama kamu itu. Sengit aku. Gemes, wanyel, lucu-lucu menjengkelkan, sama lucu menjengkelkan tak baleni. Ayo, Jengkel. benci tapi rindu kan lho Bu Kesi. Benci tapi rindu. Ayo. Ya wing ngelingi sampean karo Tintun, kelingan aku. Karo Bu Dokter. Ora. Iya. Apa gender Daryanto nyapa? Manas-manasi, kowe ya pengen. Dek ya ben dek ya ya? ben ngomong, kuwi mikir larang dhewe lho, kuwi mikir kuwi. Kuwi wah, larang kuwi Dar. Aja nganti kok idoni lho. Ayo lho. Lah kok idoni gampang mlebu ndak minggo. Ayo. Suaramu. Ayo. Ayo. Yuk Yanira, mangga. Ayo. Disusul kalih kanca-kanca bapak-bapak mung serawung saking Jaten. Alhamdulillah, nggih matur nuwun. Weh, mung serawung iki mau latihan ora malam Senin ya. Pokoke iki latihane jadwale iki malam Senin karo malam Kamis. Ha kuwi latihane mung serawung. Wah, garapane saiki saya ngeri. Ayo, tenan. Iki wis teko cucur bawuk barang e. Ayo. Cucure rung iso penggang ngoyak bawuk. Ayo. Patalon kae lho, patalon Roro Jero Ruji kae lho ora. Lah iya ora. Wis pokoke kudu guyub rukun mong serawung. Ayo. Umi, bapakmu delek demokan bathuke iki apa panas anget. Demokan bapakmu iki bathuke panas gitu. Ora gending petalone apa jenenge? Ya cucur. Lah iya, cucur apa? Cucur bawuk. Lah. Kene yang ngerti ora. Wis tak guyu ning kono. Nawang sinden teteke ra umum. Niku estu bapak ibu mboten kok kula nyerama utawa rusuh mboten asli. Gending petalone jenenge cucur bawuk niku slindro menyura. Kula saged ngendang kula, niku saged kula. Ya mong kuwi tok kowe ayo. Kalih Pak Dalang, wah dalu niki ternyata tasik dipun tenggani kalih warga masyarakat Ngaum. Kuatah tasihan ingkang sami mirsani, Bapak Ibu teng mriko, ibu-ibu. Sugeng enjing Bu. Halo. Nggih, matur nuwun. Neng kono ya jek akeh bapak-bapak. Halo, Pak Lurah. Pak Lurah Haryanto. Ah, matur nuwun. Pancen lek panjenengan karo aku iki mesti lek nenggani sak rampunge kok ya. Ibu-ibu sedaya sehat selalu nggih Bu nggih. Nggih, pokoke semurah rezeki pokoke. Ayo. Sida apa ora semarangane ora? Ayo omong ae. Sida. Yo, nggih. Ayo Bu. Yok ya. Dalam. Niki san horeg 24 niki napa nggih muni sedaya niki? 28 to? 28. Muni sedaya muni, saged dicek nek ora percaya muduna ceken siji-siji. Berarti niki swara kula niku dipantulke kalih son sing cacahe 28 niki. Heeh, ora mung son tok. Kuwi genset melu mantulke ya andhae ya ora. Masyaallah. Guru kaya ngono kuwi. Mergo ya saben sak set nggawa genset dhewe, diragati dhewe, itulah perjuangan dari APSI untuk menegakkan budaya Nusantara. Lho, ngono kuwi. Nggih, Pak Haryanto, Pak Lurah. Mengke tanggal 30 niku kula nyuwun tulung kalih APSI. Gandeng kula dalu niki nggih rada disambat.
Mengke tanggal 30 kula ndek gawe kula nggih nyambut sone niki lho Pak nggih teng lapangan griya kula. Kamu wis protes arep semene. Kowe engko dikukut karo wong pirang-pirang no ngawut. Tanggal 30 piye to neng di tanggal 5 6 7. Oh iya. Lah salah to. Lah iki jenis ngene iki akeh, jenis ngene iki. Ndek men tau nampa job kok Jakarta. Pak aku mau nampa telepon kok Jakarta alhamdulillah rego dadi Pak. Arep di DP Pak. Ya kapan Bu? Wah, tanggal piro ya mau ya. Lali wis. Berat. Lah iku jenenge butuh sekretaris nek ngono kuwi to. Ayo kelingan ra Bu Kesi, mbiyen lali tanggale yo. Kerep. Ah, ngono kuwi lali kok dhek mbiyen. Bis Mapsai lho bolak-balik lali ora ya. Oh, ngono. Ya wis tak golek sekretaris sing ayu tenan to. Ora. Yuda. Ayo. Sinten Bu, aku kelingan sekretaris panggilan. Ya apa? Upama lho, aku nyindani macak ngono-ngono piye ya, methek ya. Lah, samane ning kampus mbiyen lak sarunge tak rabi macakmu lak ya ngono to wisan. Kelingan ra, ngangge rok dhuwur ngono kuwi. Kaos kaki sisih putih sisih ireng. Ayo. Malah kaya weling ora ya. Mbiyen tau Bu Kesi sampean ngangge jin ketat ngono iki tau. Ayo. Bareng tak rabi to malih terarah samene. Ayo. Sastra bau Nonano ing maes pati